Hei Cah, Dalem, Mar. mari ngene ono acara purna tugase Buati ya. Iya le, Mar. Iku acara sing penting banget. Wis suwe banget Buati dadi kepala sekolah awak dhewe. Rasane aneh ditinggal Buati purna tugas. Podo, Buati wis noto sekolah iki tambah api. Nah mangkane aku seneng lek sekolah ngadakno acara purna tugas kae Buati. Iya, Mar. Awak dhewe iso ngucapno matur suwun sing akeh nganggo Buati. Caca, arek-arek wis kumpul kabeh nang lapangan. Ayo Cah. Ya wis, ayo, Mar. Kagem Buati. Boten krasa wekdal sampun ngantos ing purna tugas panjenengan minangka dados kepala sekolah. Panjenengan sampun maringi kathah pengabdian, semangat, lan inspirasi kangge kemajuan sekolah niki. Sugeng purna tugas Buati. Mugi tansah pinaringan kesehatan, kebingahan, lan berkah ing saben lampahing gesang. Matur nuwun Buati.